Sing telakil iki nek nganti aku kalah karo kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu lho. Ha kula selawe sama 30. Ajeke 5 tahun. Kampleng candal dai madu. Ora ambyal silahmu. Ha wong saka Wersi kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Wah, aja ngece. Iki lho entuk ning alas Loban. Waduh. Alas Loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampean niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Kok lakon ngene iki rak wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhane. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhane. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni kowe. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, lah SDM rendah. Wah. Tang dendang tunggat. Tang dendang dendang tunggat. Ngono. Tang dendang des. Ayo. Dendang des. Dagil aku ilang tadi. Heeh iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Pancen ket biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki lho Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturna bekti marang bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lolo Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti nggih, Den. Iya ya Nolo Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih kula pundi jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Nolo Gareng tak tampa pangestuku tampanana ya Reng. Kula pundi jimat paripe ndayana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Petruk kantong bolong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Ndara. Iya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Truk tak tampa. Tiba padha-padha ya Petruk. Nggih, dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak, Pak. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samangka iki Panakawan Petruk. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antarja Kemareng kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Yo, Bagong pangestuku tampanana. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti nggih, Den. Yo, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, matur nuwun wis wareg pangestu, Truk. Pangestu yo ndayani lho, Gong. Ha iya aku yo muni wareg kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh. Lah nggih, wong kula ya gumun. Ora ana apa-apa, ora ana bledhek, ora ana tatit kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur Pandhawa pepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra Pandhawa mboten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun Ndara Gatotkaca kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar ngelingi yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudanging Siwana Yantaka. Ora kitang sithik aku tau tate to udan tau tate mbokmu. Sartane ngelingi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe lelabuhaning tumrap pepunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatotkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjuk atur ngersa paduka ngrawuhaken ndara kula Gatotkaca. Ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur Yayi Gatotkaca. Siwana Yantaka lahir batin Antarja katimbalan swanana ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja. Ikhlas bakal nampa sabdaning Kyai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, leh ku ketemu karo para Pandhawa, wong atu aku Rama Kyai Jodipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau tate nampa pangudane kakekne Semar. Ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tinresnanan dening para Pandhawa. Teka matur nuwun. Tentrem ati kula. Midhangetaken aturi pangendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatotkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa. Benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatut, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ah, niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa diarani kula niku matur goroh, wong nyatane kula nglakoni. Dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake? Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. 7 dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten 6 nggih 7. Kula niki nampi sowane adhi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih. Ala-ala kula niku elek-elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan. Inggih menika winastan wahyu katentreman. Monggo kula didhapuk dadi lantaran tumedhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah merga wong dadi lantaran tumedhake kanugrahan menika mboten gampang merga akeh sing bakal nggayuh wujuding kanugrahan. Wong kang gayuh kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayuh kanugrahan niku, carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala. Wis watake angkara budi candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung ngumbuk bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku lakon ateges angancam dhateng kawilujenganipun ingkang abdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel, kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak telu to. Wah niki mung mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala Gareng niku nuwun sewu arep tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arep sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak nika gelem ngegarake buntute katone ndah nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tumedhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa. Niku karep kula. Ning gandheng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, nah kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambekala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja ndadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjayeng-jayeng bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babagan anggen kula dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebetenging Karang Kadempel. Bebetenging Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing angkara murka, wong sing tumindak candala kepengin kedunungan wahyu, niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polahe. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko mung gerak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepengin kedunungan kanugrahan. Mila Ndara, kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki. Ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani jangkar bengi lan Kerandu Gumbala supaya ati kula tentrem. Supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya iso nampa kanthi semelehing rasa. Siwa Semar, kula wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono dawuhing Siwana Yantaka, Gatotkaca ora bakal selak. Yen perlu aku bakal ngenteni nganti tumekaning tumedhaing wahyu mau tinampa dening sapa lan aku pengin ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih, matur sembah nuwun. Semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel. Padha karo Yayi Gatotkaca, mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan. Lan aku uga bakal sagu dadi betenging Karang Kadempel sakmangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebeda sarta ngganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis sago, aku ya ora bakal bali. Mbah, Aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njaga kakene Semar nggone bakal dadi lantaran tumedhahing kanugrahan. Yen perlu njaga tak tata nganti tetes sing getih tetes sing getihku ingkang pungkasan kakene Semar. Ah, matur nuwun, matur nuwun. Ae do dirungokke, Ndara-ndaramu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangi ro Bapak Semar. Lah aku iki sing gaweane ngelongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, Pak. Lah aku ki dapukane iki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku kon njogo karo bapak, ya nek sing teko engko kuwi wong-wong sing arep ngridu karo bapak kuwi wong sing padha sak babak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati, bapak kelangan. Ayo ora. Ya luwung aku ora sago wae malah tentrem kabeh. Bapak njaluk pambiyantu ning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing adat saben sok kendel. Aku lagi males ya, Tru. Hah? Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe anggere tok pikir kowe engko malah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang, kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngersane Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Dadi mati wis tutuk le urip lho, Mar. Duh, ngandel ora? Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok ya aja banget-banget to, Gong. Wong Semar ki ya momong marang para Pandhawa. Bapakmu ki ya gedhe lelabuhane marang para Pandhawa. Kowe aja kaya ngono, kowe iki ming melu wong-wong melu ana ya ora apa-apa, ora ana ya ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa ki mbutuhke Semar, ora mbutuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos ae. Nyelekit lho kae. Heeh. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kothong. Ha ya ora bawang kothong, aku ya omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongake karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora prayoga kedadeane. Pun pun pun, ampun disaruwi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem ati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku adat lupiya sing pun lagon, Ndara. Semarika den prayitna semure reseka balik titiyoni. Nala Gareng ora pangling iki ndaraku reki ana patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawuhan priyagung-priyagung. Oh iya ngono kok. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang karo Mestina apa piye ora? Rumangsaku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae, Ndara Janaka kae arep luruh ning ya penuh senyum. Heeh. Mesti mesem. Ndara Werkudara kae kondang le angker, kondang le kereng ning mesti Mesem. Heeh. Iki kok wong loro kok mbesengut terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalono, Pak. Kowe menengo dhisik. Ah, aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndarawate. Iya ya, Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ndarapati Sengkuni bekti kula. Ya Nala Garing tak tampa pangestuku pangestuku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, Nala Garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik, saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho, dina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane, kula lakonane. Ndarapati bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku tampanana, Tru. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndarapati bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Guyu dhewe. Pangestuku tampanana, Bagong. Nggih, kula pundi Mas. Paripe ndayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Ndara, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Pate? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa trenyuh marang kowe. Trenyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho lah iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wismamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki nggatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki nggatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming mburu karo kesenengane dhewe, ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa nggatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Wah, kuwi lho dirungokke, Mar. Ora ming waton buru karo kekarepanmu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa iki jane sing entuk goleki apa. Wah, pendhapa seprono Pratawana iki ya malah pendhapa kok payone gendheng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Bala Dupak. Iya, iya, iya. Iya, pancen bener. Lah, kuwi kudu tok gatekake, Mar. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora ming siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar, kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyin ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayah kok nacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana dayah kok nyacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya, bondo donya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyan to Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar ra wani unek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja, aja. Kowe engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njur duwe derajat, duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar, sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae kowe? Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika, pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel? Kula tak nampa pangendikanipun Ndorapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen ta dewa bakal matedhakake wahyu ingkang aran wahyu katentreman. Mongko ngendikaning Sinuwun Prabu Ngastina, wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sedyaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu. Paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur, piyayi luhur. Arep piyayi, arep piyano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunekke ngono kok meneng wae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi patih, ora wedi. Arep iki patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora tata-tata. Sampeyan paring pangandikan ora gagas nek ning mburine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mang sekecake kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Man. Adune kowe wedi mboten, mboten kula tenggok teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godha. Kowe ora manut karo aku tak hukum, kowe manut ora manut karo aku tak idak siramu. Apa wis man mau apa jenenge, Truk? Pantes, pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke ne. Ngematke. Mburi ki nang Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki wis ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahit aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya, Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha kok mung patih. Kok mung patih. Kowe iki walah, alane. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwiyah-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudal duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni kowe. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku mrovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate, kate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho, cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, lah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tandha. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kurawa, kowe iki pati goblok banget wis. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur, aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tang tunggas ngono. Tang tang des. Dagel aku ilang tadi. Heeh iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha iya. Ora kleru kok. Cah edan. Pancen kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dinggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Padake sapi teng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, dene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kon ngopo iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndek masalah kok. Moh nek kon ngewangi. Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tidha-tidha ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok, engko sing tumandang aku, aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh moh. Reng, gah, sel. Ah wis mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ana lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ning mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antasena iki arep kaya ngendi? Ra ene nggone. Bagong ki edan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mawon. Iya. Enggak iki. Heeh. Malang kerik. Iya. Ndara Antasena ya manut wae ya. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa, Bagong? Sampeyan wau teng mburi do ngapa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkara-perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wau sampeyan prisa mboten? Sing rawuh ning Karang Kadempel. Sapa, Bagong? Sapa e, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. Kok yo tegel-tegele goroh ngono. Terus ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, non. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel sirahmu. Sengkuni terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Ah, ngeyel. Mboten pitados. Ya, Tru. Ana, Tru. Heh. Tru. Heh. Ya, yo. Yo. Ki nek tak netke jeblok iki. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala. Ketawa, bapak ketawa. Pancen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku wis kulino dicocoki karo ndara-ndara Garukaca ndara-ndara ndara-ndara nek gojek karo aku ya nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya Pak ra sida mrene. Apa iki, Kong? Wong nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga ora usah pakane mbok eman. Nganti waktu aku. Ha iya. Wis to, Le. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budal. Mboten ae gendhing to, Pak? So gendhing-gendhing apa? Nganggo gendhing-gendhingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo iki anak-anak Pandhawa papan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, aku lara weteng itu. Kowe kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndarantasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomongke nek Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Truk, yakin. Iki lho, lho delok lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora peri kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret? Gorene, Truk. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Ma? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapak, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun pun dantemi mawon. Lho lho. Dantemi perkarane apa? Genah arep boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel. Ha ta? Iya, pancen ngono, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku mbelani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu gandeng Ndarantasena pun mboten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk. Panggah tak ayoni Ndara Kartomarma. Durmagati dajal kepala nyata Petruk. Kowe lajan dadak nggleleng pacamu gembilo cilahmu. Ketemu karo Pangeran Halya Dulmagati, Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kartomarma cul tayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak klecak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Sing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 25 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel, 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 pamel. Gembilo gleleng, ora gembilo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Iso lolo jempolku suwe-suwe nek jalane ngene. Celo, drame iki celo wae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngluthuk dlam. Iki ngeplak wis loro dados-dados lho. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati dening kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek wis ngene iki mbok aja nganggo tangan, nguglugue kuwi ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi wae piye? Go gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Truk. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tak nggo ngethok wit kambil wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung iki kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal rek. Modal rek. Edan kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke mene padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane. Ya. Aku kalah-kalah kowe wilang bebarang. Wah, nganggo kampak. Oh, clewet. Model. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cethok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kalah-kalah kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho selawe sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candel dai madu. Ora ambyal silahmu. Ah wong saka Resi kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Wah, aja ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampean niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Nyo. Gene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Nyo. Edian. Nyo. Ora apa-apa. Nyo to, nek ora percaya. Nyo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean. Ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wis. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 25 taun, Truk. Tak kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Jleng. Didituwi jleng. Ora pas. Anjur didituwi jleng. Kenang apa le? Jigelen. Petruk. Petruk piye? Petruk ulik. Petruk lurik. Ulik. Uli uli uli. Uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu tutu tutu. Petruk uli. Uli uli. Uli. Ola jujul. Ngapusi. Tutu tutu. Uli. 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 Waduh, aku ya bingung malah mikir. Petruk kula tutuk ning dheweke niku mboten jujul le nutuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli, tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nutuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula, Man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Ha tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ile ile ile. Hulupe lek L ngeten. Heeh. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli kok uri. Ngantem cilah kula, kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Heeh. Terus dheweke omong kali kula. Lho dulur ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ha monggo, tak celenggalake. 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 Sik sik, sik iki perlu penerjemah lho, Tur. Celenggalake. Monggo monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Ha kok monggo? Nyo nyo. Nyo, monggo. Nyo celenggalake. Selenggarake. Betul. Cengel kula kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. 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 Aduh. Bubuk. Dudu. Bubuk. Dudu. Klekalan, klekaran, klekalan. Nah, terus kalah, Man. Mundur. Mundur, mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki panakawan kowe ming batur anu Petruk ki panakawan kowe ming pangeran kowe pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul waktu temu-temu wis kalah karo Petruk kok dadak ijen-ijen ijen lah madang tenan. Citnan. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lan terus mikir kula jalan. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kuku kula manti balicik. Maju kok. Kaya ana kerupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrungok. Nggih, aku muni Petruk patenono. Wah, wo dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekekno turan kupruk kerupuk entekno. Wo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani, lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret, Man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodhong. Arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru-kleru Petruk-Petruk dhewe mlacot ora. Dur, Lur.